Nyapa? PI. Kenapa tadi? Sing ndi? Bisa weru. Bilangan butuh iki sikilku gak kena dengan iki. Wis santap kok gri lho karjo sak bantere lho. Ini kasih malas ya. Ora apa-apa. Malah aku lagi seneng aku. Banyu. Gantek. Enjel banyu kan? Bakas. Nyapa to ngrepotne wong kok iso. Lho kok. Apa mati lho. Lah sik jalan banyu Bakas. Ora sah. Jalan banyu Bakas. Bakas jalan banyu. Piye gak apa-apa? Ini kena napa? Ndi sing nek kenal pot. Iki rampus teh. Iya tuh gimana? Wong celintisan. Wong nak celintisan ngono. Lah tak kira ki rono. Banter lah mau ngglok. Wis salon. Alon wae salon Pak Di. Aku wis salon, malah kowe wit ora ngerti. Malah arep tututi teko tengene Karjono. Nyalip itu kiwa. Geleman sak ape lho, garase delok jure ning piye. Jeruno to. Kayak gak apa-apa ya? Kemang bra? Ya mbuh kena apa wong Iya jeru. iki kita sing mlebungken mesin wi. Iya jeru. Sandal sopo? Sandal mati gulu gontong. Korek bledos lho, Bos. Ya korek ada jero sak bledos, Bos. Bledos. Oh, iki nang kampus. Sing nak menapa kuwi? Iki putih iki ra iso Ndi? bali. Sing loro kene aku. Insiden bos dadi mau wong jono lho. Kang alon-alon gak lho kene malah rat. Kamu gede buwe antrene tak kira kencengetan. Wis ra kena dimasukno, wis ra kena diapak-apakno yo. Wis ra semule. Motor. Wis gak kena dimasukno, gak kena diapak-apakno iki. Motor iso ngene ya. Iso repes iso kawin. Iya, iso panas. Pek langsung roll rono lho Pak Dik rene glimbung ngono. Pake kuwi aku. Kene go bedhe go apa kok. Sudah selowor panas iki. Nyira aku mesti nyira ke kampung baru kono. Nyiramu piye? Nyiramu piye? Kok mepet kabeh Pak. Ana bedil kacar kuwi lho, kuwi ana bedil kuwi. Yo. Bedilnya piye iki? Kira ini. Wis mbuh. Alah Mas, ayo. Aduh kok nyawa. Lah ado iki montore deloken kowe. Kabeh lah kok nyawa iki kenapa iki lho ping loro mbuh iki ketose. Bisa lagi kena iki lorong-lorong. Sik, WI gombene sik. Aku natap kuwi lho. Gombene sik lho. Ngono bos. Di mau rada get-getan. Yang pada arek menggok karo jono dik serunggal kongguri. Motor Wis ngombe burung. Wih. Iso jon me. Maksud iki arep nyalip iki ndelok Sikon. kok. Nek darane anu langsung. karo nyalip. Ora mbok banteng ning jagungan Jon. Gak jono nek rene malah aman. Malahan. Wong ayo iki lho, goten malah sing jero pupu. Aku mlebu nang anu. Polokku ijik ora? Aja coba Alah. polokku. Ora kena apa-apa iki lho. Ora iso penes iki, Bos. Ora ada insanmu lho. Ijo. Iya. Udah. Wong kono alon-alon, kang alon-alon. Alon. Kowe mbak. Iki dijajal iki lho gak kena iki lho wis e. Ndi? Kowe barang bustape nuwek kok. Gustape. Lho masuk ora kena. Syuting duk. Lha iki ngenol terus. Digawe.
Gak kena wi Gak manas. kena gitu piye-piye. Wi manasno wi mbok pancol sampe anu gak kena. Kilo panas ronggon 3 gon lho. Aku loro iki karo iki. Kilo suwek katok. Ora kecos, kok iki kecos. Kilo. Rasa aku mluwih Ini nang kayak nanjar kan. Kita pe mlaku ora jajal. Nyurung. Tapi enak iki kena nalpot ya. Model malik ngono kok. Masuk siji gak apa-apa. Enggak bakal masuk siji. Iki nol e. Iki gak kena wi. Jajal ning nguri, masuk. Kena ora? Gak kena. Yo ora kena, iki natap iki. Iki natap mesin. Surung e. Cinta ta sakti. Ya gak kuat, Bos. Wesi. Jajal sik nang. Jajal. Lho lho. Wis jajal nang masukno. Ceklek ya san. Ceklek yo balik neh, ngono neh. Wong kuwi ngopleng. Kuwi ngopleng dulu ngopleng. Remuk jero iki. Jono ya remuk jono. Sikon mun dijan. Sing ngapupu aku iki geten iki sing jero iki. Sontek. Ayo sontek. Yo. Kowe nek gak sontek gak mari-mari golok. Wong iki kecos. Lah ya pengobatan dari dalam. Rasane sing dulu, kene iki karo kilo. Suwek langsung loyong tuh. Ini jam lanyok. Yo. Ya nyantol booster kalau motor iki. Jadi rujine mat mlebu ning booster. Heeh. Booster pe puas ya coklek e. Digowo mlayu kok. Nanti booster iki. Nyantol. Bisa pilih apa toh? Booster anyar. Bisa anyar iki lho. Insiden bos, kecelakaan bos, tabrak kok nguri karo Jono. Napa tuh peok? Kuat letak iki. Numpang kok nyantol iki lho. Kok iki numpak? Numpang nang kene lho montore Pak Dik lho. Iya. Aku kiwo. Iso numpak pedal listrik aja. Enak arep barang emang. Junarete gak metu. Untunge. Terus dincat. Jajal dikucai terus dincot. Kita ini kan ganduli muncul. Angkat. Kalau ganduli, Kuat ora? Duk. nas. Tak kuat. Wah, Cepat, Bas. surung iki. Ngobrol terus iki. Kulit e. Iya kecawas nalpot kok. Jubur iki lho. Sumur jerundi. Karo sumur jerundi. Rasa jeru-jerunan kolok pucik mbok ora aku meneng. Rowek wong mbok. Iki nek nabrak wi to, uprah kene tabrak ya ora trimo to. Kasus to. Kasus bos iki diglak bos sakmene bos iki keten bos pupuku bos. Mbuh kena mbuh. Malah petel pi ngene lho aku. Aku arep roli puwen ngene kaso. Motor ki digoblas terus motor wis tak rem. Iki kok ucul. Motor pi aku ora ucul. Jane wis keseret jane. Aku kegomblai motor. Montor. Iki mengko. Yo kawet iki teko Kita rem tet, bostar ki digomblai ki. Go cantol bojo memang gandeng kowe kok. Ya ora aku ngguri Pak Dik jane akhir lihat maju, aku getaran maju kono mundur. Nah aku mundur kono maju getaran terus. Sikil rusak nesu. Aku sikilku rusak ora nesu kok. Kowe kok nesu cuk. Padha getin kabeh iki. Apa-apa ki getin kabeh. Ngapun nesu. Biar nabrak kuwi to. Iki gak tak didone samar nek kamerane ke lho. Kamera apa? Nek getih iki gak oleh. Jere sapa kamerae seneng getih malahan. Alah semua sontek kabeh piye? Sontek apriksa piye? Iku lho diseneni wong. Aku dengklek. Lah iki lho pomo kene video kok kene lho. Tibamu ki sing salah kowe Jon. Rokok suwi. Ini aku gak salah wong aku kok kiri. Ya ta salah ini penjara kabeh. Rokok semua enak.
Wong buktine yo nerak. Wong enek, Wong kok gak ngreteng lho, Bos. Ora kan ngeteng motor bukti ngeteng patah. Ngeteng masane ibu-ibu wae ngeteng iwosen nengen. Nek retenge ya ngomong ki ro. Kok kono kan wis lip-lip niwo. Seneng. Lah sak tekoe tedukan rating pra, iso praduk. Gak iso. Motor ngene iki gak enak rating. Berarti nek wis salah. Lho, kene salah pe sepur iki gak rating kok. Kono amanten gak rapet mentoyo. Iki dalane sita lho, Bu. Iki dalan kan Iki sing panas pupu karo kentol. Telunggon iki. Ronggon aku. aku Kulite nyingkap lho. Polokku ijik praduk. Lah polok ijik ora. Iki ngurusi emplang di dhewe iki. Awi ra apa-apa matung kowe tiba langsung ora anu kok. Mat langsung ngadeg mat nek guri dhewe kaya Sabtu to mat iki. Nek tebon jago. Kok to digonceng agar rot sikile katen maju kabeh anger rot sikile katen maju. Jelas dingklangan. Unting. Iki laran gesang wonten. Yo. Iki lho aku kruwasa ngurut kenapa. Serut. Iki grubane iki. Iya karena iki ceklek mungkin. Paling salah yo kena kuwi lho. Montor gancet ngene lho, Mang. Ora kena. Tak inget ya. Lihat montor plek gancet ngene to. Aku Seret. go montor sak dawane Sing montor. sitok rong mari wis ditabrak lari iki ya. Iki lho, tak mene iki lho. Mingga paling kena boost up mingga. Iki kayak bensin iki kayak bensin kayak bensin. Cukup nih bensin ku lho. Bensin lah. Oh, mana sih iki. Kok sing rodok anu duk. Duk. Iki ki nemen duk. Polok ki sowek wong. Men aku ngene mat lho nek akeh. Anu bensin, nggo namanya boke ora? Ini senti bensin. Iki polok iki. Adean dari gitu. Dari gitu. Iki lho, plastik lho. Kulit ari tok Plastik lho, Duk. Kan iya, enggak banyak. Podo-podo iki. Paling teh rupiahnya kena boost up lho. Ora iki nambah gitu. Pira iki landak. Nambah iki lho, Bos, kilo putih iki lho. Tambah dua. Mantap dua. Yang di bensin ya aku. Ya bobok le. Iki obat. Woi, kayak Ya Allah. Nang. Coba ih. Yo, gua teh. Mas tapi mbus sing iki betos. Kita langsung diolesi. langsung oleh sono. Malah suwek. Terus langsung ke depan gitu. Duk. Suwek. Joke. Pupu sing paling sering. Ah. Sing anu sing akeh engko ben langsung bergerak kenanan. Wis kira sangi suara rok telung. Ngene lho iki bensin malah. Duduk bisa. Lho jan gak ana bensin otekmu. Kayak sing akeh beneran Ben gak nanan. Jon. Njuru sakitan. Oh, nyolot gak oleh rupiah. Lah kene iki nggo bedil kok sama wong digandol bocaan ra iso kok. Wana gegerku ki ngomongene. Alah. Wah, ket aku mak grudak-grudak kok nguri apa ki. Itu. Lah nyak wis le yo. Udah tak ketekno. Nama tuh banter-banter ler. Kuwi lho sikutmu lho gak ana bensin. Pak iseng sore piye lara ini kok gares yo. loro kuwi lho. Panas iki kecos iki lho mbuh ning ndi Kuwi loro sing ning garis lho. Lah empat gak satu popo kok sambat empat lho. Katakmu plus siwel Sigar sih. Oh pala. Malah suwi dhewe marine kok. Kiwa kena apa ya? Emplang. Keplentang kok. Kepentang. Kayak keseret motor bos we. Kabeh keseret motor. Wong iki ngingeti guwenah weh. Ngingeti to. Dikate dikawit to. Motor iki ngegas kok ngeret. Kok diseret motor. Malah banter lho. Aku sing ngegas. Heeh. Ki bandang motor ki modele. Ngegan ki kowe boh banter. Aku tak rem iki
Wis ra kena lho, begeret terus. Kene Aku gombe ki arep ucul ki lho gak iso. Berekane apa yang jero-jero gitu. Orang iki. Awit kok kono Ayo, ya soto, Dik ya. soto Pojokan kabeh. iki lho. Seretane tok kene. Awit kok kono lho. Serete. Kok kene lho. Awet kok iki. Ya ki ndak Yo pas kowe arep tuan. menggok kuwi teko kene iki to kok iso. Kowe kan rene. Brutal lho, brutal ngisor mungkin lagi. Mbak munggoe iki lho. Kowe kan arep menggok rono to ora jono kok nguri mok jero kok. Tujune aku fokus. Fokus kok geten lho. Lah ra iso ucul lho, Dik. Ora iso sing ngadeg kok. Bengkel. Kan. Piye kecos? Ning gone neh. Lho kecos endi to? Tas kenapa ki mlurut kenapa sikilku sing tengen iki? Iki lho, iki. Lah kudune kan kene to. Aduh mbok dene to. Celak ya. Celak ta wis celak ya. Celoki ben ketok kuwi lho. Demek to ki. Wah, ya sikilku ki. Rono iki lho. Kulit lontok ya beto. Oh, iya kena nalpat sing iki tok. Iki yo. Iki. Ya kok akeh to iki. Iki baru tak anu yo aspal. Alah lah. Baru lemah iki. Iki ono to. Kok neh. Nah, baru lemah satu, Mat. Panas iki kena sandal sengkring ngono. Kok anggon ngene. Kilo sing bosok iki lho, sing lho tak kek iki sing lho sing Sikile sing Lonyam lho. tengen Iya, sing lonyam. dijur Mateng lho. iki ya, padha aku yo tengen. Tengen kabeh iki. Lah iki kok caloro iki kok sing arep kok kiwa-kiwa. Kiwa. Lah sing mburi kok tengen kabeh. Sikil sing iki numpang ning dhuwur motor lho. Iya terakhir numpang ngene. Ngerem. Bu sing iki sing geten iki sing jero pupu iki kena apa? Ketegelan lagi sang kelontok. Kecantol bos wi, ketoke. Mbuh tapi kecantol apa? Sekarang tengkuan iki lho, jero kene. Lah wis syarat motor lho. Banter. Wis gak iso mikir iki kan. Ora trabas bahasa ya. Kontol. Dukan sing marahi. Lho kok sago? Iya iya. Mepet, Lah awake pisana lho marai budal Jono. aku ya ning gurimu to. Marai Jono budal pengen. gurimu. Lah sing marahi iki bajingan iki. Mau aku nak ning gurimu kudune mepet. Nah, Wong jaran saithik lah nek simpangan kok mepet. Dapure bledoke lumur bledoke dienggo lawuh. Nyai. lah bisa cedak ngene iki. Nyai. Bisa cedak. Ciloko. Ye, motor kira iso mlaku. Motor langsung di bengkel bos esuk wi. Kabeh. Bos tapi yo weh nyesek ya lagi adik. Lho. Adik kae kan kok tak nganu. Aja celok ya. Celok iki. Lop. Ki lur, wis dinklang lur ki lur. Ayo iki. Ayo upload nih. Ayo, tak serung ya. Wis di step ya. Ya tak step. Di step. Di step piye to? Di step adik. Di step itu kene pedalan rono. Di sing kenceng ah. Iki gak kena tenan iki. Gak kena iki. Gak kena motornya ngopling terus gak kena dimasukno gak kena tunggu. Iki telan kene iki. Banter, enggak terus gak banter. Kuwi lho sing cilik, aku tak sing kono. Kena. Masuk no. Kena. Ngopling Mundur saiki Pak Dik. Lah wis. lampumu. Menak kene wis. Lah sik, alon-alon nah, cepet-cepetan. Kok iso. Jono iki ono kelo jono kuwi. Anu. Gak iso ngerem. Lah reme ngarep iki digendot lah menat cek mengko. Langsung dadar mandi bisa. Ya. Baik. Sukno to. Kene wong enom lho. Pak Monteres. Puluh tahun. Bos. Perjalanan bos. Jalan pulang. Nek musibah
bebas aja. Iya, Pak Dik ya lara pokoknya suwe uang, Boy. Heeh. Lho, kira nak sembunyi terus ya mata. Langka, terjadi langka. Yo, botolnya digawa san. Gawa. Batalnya digawa apa, Rom? Wes go mata. Nah, karo-karoan. Bebas. Iya. Step aja. Bebas. Sontek kira sontek ora, anak sontek tak selokno. Sudah cukup. Anu basem balik to. Iki anu nih. Iki basem. Oh, panas ini. Loro. Ya, Bos. Wong lanang ngono wis sambat. Kalau gak jero gak kuat. Tak panas lah ya. Bedeng garing. Terusan beda garing. Tenang, garing. Garing ku langsung anu mari. Enggak beda gini ya? Enggak tengok. Oh, sudah kok. Saya tak jono nombo. Apa sejati Tak jono kan. Urip kondang bingung jenenge alangane renek ning Alender. Lho, pelaku ning perjalanan nih kok. Wong iki numpak motor ora mlaku kok. Kok jero tuh. Ngomong mlaku yo sapa numpak motor ya. Wes pinang kan duit tadi, Bang. Mau ini terus ya. Malah ben metu gede ya. Jene teko sikut. Jan sedegi dikawe. Mbak montor senengane mepet kok. Ya wong mbak motor ora kelihatan kok rapet. Ketrabas. Aku bongkar wis. Wah, wah. Hoi, kok tampiri. Perih ya, Woi. mari. Cepet garing wi. Engko tak mampir nggonmu aku sik ning gone Pak. Nah, ono bos, jadi tadi ada iki tragedi kecelakaan ditabrak Jono. Tabrak Jono. Tabrak kowe lho asine. Ya kok saku, lha kok nyalano awake Dik. Aku wis jejer-jejer, kowe nyale mbok dangak-dangakno. Lho, kok jare didangak-dangakno piye? Kok wong iki ya sing koyo lek mat ngene mang ati-ati. Kabeh hati-hati. Kabeh Kabeh hati-hati. Ora hati-hati. hati-hati kemlinti. Lho. Ya-yaan. Ya ora kemelinci. Wong iki mau pengen kena molo iki mau pengen mesti Keren. mau, gak pengen. Iki jare Kemarin kemlinti. kok Lho, jadi kena piye? Jarak ben kena piye ya ora. Anu ya awake mlaku to, Mas. Wis ngerti nek kene alangan. Awake dhewe ra metu. Nang omah turu. motor mlaku. Yo. Oh alah. Jadi mau kecelakaan. Heeh. Iki Pengen kecelakaan sing nang ning rel sport ono to. iki kaya ngono sikile Kang Jon Pak Purwo sing suwek. Jono luwi. Iki tenan iki. Sikil, Jan. Jan sikam jan. Aku ora apa-apa. Sikut. Tak Iki suwek iki. kok dodoani kene darah ya. Iki lho. Iki gon kok mantri iki. Iki karo luka bakar ya. Nemen dhewe iki. Garis. Wong iki sing suwek kok panas e biyen panas Ya suwek. pokoke iki bidang priayu dhewe kok yo celuk nang bulan kok piye.
Kowe ora gelem tak contekno. Tak omongin kene ratan kene. Contek ayo. Alah dipaksa apa kudu kon gelem kok wong koyo ngono kok. Iki lho kok. Wes bos ngono bos. Jadi untuk vlog hari ini terima kasih banyak iki PI Kang Jon Pak Dik lho. Kok iso aku lho. Iya Dik, awak dhewe iki lho. Kene numpak hati-hati. Lah sing nyantap konggri sapa? Lah karo manggon sing anu mbok salep lho. Lho, lah aku manggon ki traki pol. Pemalawe nek kok tengen. Kowe kira numpak motor rono rene, rono rene, rono rene. Rono wis tra golek dalan ning alas iki dalan jegal jero tak liwati to. Nek tinggate. Aku jejer rene. Lah kene mbok santap rene tak bantere. Lah aku yo ora iso ta rene ndi-ndi. Kopet ora iso. Makin brambang jempat. Lho, Ibu yo wis gelem numpak motor bundas yo wis kok. Brambang. Oh. lho. Oh. Ditambahin dibasem-basem kono wis. Lho, petadin lho. Tadin lho. Rungu berapa? Kowe barang Kowe iki lho kok. Karen guyu-guyu. Lho Rin. Lho gagal. Tadi iki lho. Dalan mandel. Duduk sapu dasar. Lah iya, ngono kok malah padu iki kok jadi tambahin dhewe kok. Terus kuwi wis Pak bos iki lho sedek. Wes bos, kono bos, pakai terima kasih banyak. Vlog hari ini pokoknya salam sejahtera, pokoknya sehat-sehat. Terima kasih banyak. Saya kira, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.